Jumat tanggal 12 lor ya. Nah, engko lokasi ini enak telung gon lor. Nah, ini lokasi pertama. Kayak SD Patian. Lah kayak Koperasi Merah Putih lor. Nah, ini tower-tower kali. Nah, ini pokoknya wis tak dresepno lor. Soalnya akeh sing request, akeh sing inbox. Patian lur, akeh rondone. Ya wis langsung tak gas lor. Nah, tak turuti wis pokoke wit gedang iki lur ya. Nah, sebelah kene. Wis iki golekane mesti temoke soalnya barangnya ora cilik lur, barangnya gede-gede kaya rondo kene lur. Nah. Guys, pokoknya ndang digas lur ya. Aku tak lanjut ning lokasi kedua karo ketiga. Muga ndang temu kanggo Jumat berkah. Muga berkah lur ya.